Mitering ratang langut ragil kuning hangupati mendrane panci asmara kang membo dadi wong tani Sang Tyahayu Sri Kasmaharan nanggo Tegal lan Saben Wasmawar sang panci sian tetan nami ananggo tegal beda pisan ragil kuning yati datan ngerti mulani jermangku si entet kang lagi nunggu antet Wah, lang-lang tenan kok ya. Enek ngomongnya ayu, enek ngomongnya ayu. Cahayu Lah iya Cak Ayu. ayu Ayo men kok ndet ki pineng ngono. Enek ngomongnya ayu. jangan pancen kupingmu bosok wong didangu kedhek mau kok ya rantang mrene-mrene Enek ngomong. entet Ayu. aku arep takon ya Tak ono, tak panguli. tenan Nyan, nyan. tenan Tenan. oh ndadak irunge dijembek Nyan. ya tak takon ya sing nandur kacang kacang Nyang. kacang dawa kuwi sapa entek Nak yo pengen nyanyut kacang ono wi. Ngono na ayu angin kuning. Pengen ni nyanyut kacang omu wi. kacang dawa-dawa Wis sing nandur kontak. tenane Ngono nak ngene kuning nek tak nur lem ye. gelem Sing nandur aumnya ayu. Ope enak kabehnya ayu. Sing nandur aumnya ayu. Ope enak kabehnya ayu. Angerti nyoli. Angerti nyoli. Lumayan entuk ragil kuning pisut. jongenyak ala kemang kondet Gelem mbok wis tak bali meneh kene entet aku etok kondet kowe kok kuru mentodet Lah ini rekod ora memperhatikan aku. jane ya wis diperhatikan mergo kowe iki kokean hitungan tet Oh, wis kokean mindring. Hobi. Allah ambune Ning ngono ngecar mak nyuwun. ngisor Oh, ke kampan. Ana mau nak ngene kene. tak takon meneh ya Nang ayune kaya ngene alah. Sampe nyopo iki. Ya. ayu ya Ayu. ayu kok ya asu to Ayu. lah ya ayu Tak ngono apa tak ayu? sing nandur terang Ong. blungker Bukan. blungker Bukan.
Aya nerang yang ibot. Ya aja ngono. Aku tau ngerti ni nyan mas nguyo kae bareng kok bunger. Ayane nguyo kok mandok ngulon orang ngulon nek nang wis tak ongkek ngatol ngene. Harus mbok injen. Lah kok aku ra mbok celuk ngerti aku lak ya roh pisan. Omong engko ndak bahaya. Ing nandur nerang kuwi. Terang. Ing nandur aku ya ya apa anak ngape ya ya asing nandur aku ya ya apa apa ya ya ngerti nyali Kemang-kemang kontet aku mung takon wae kok. wah lak mbok nyah kira ndek gawean ke njomok nek kon iki ya wis Kene lho meneh tekok meneh. anak tangan opo Lah tegalanmu ki ombone ra jamak. lah wong ini mau yo nang wilayahku tetanduran ki kuwi mbah yang aku kok nek Lah iya sing nandur rambutan kruwik-kruwik. wah angel iki bindenge angel iki ing anjur aku an kuwi angel iki angel kene ora dik nyembang inunge ora benen iki sing nandur rambutan kruwik-kruwik Mah nek nganggo dijembeng. Sing biasa wae lho, Ntik. nandur rambutan kuwi Heeh. Sing kruwik-kruwik kuwi tanduran ya ayo tenane. iya men kok kruwik-kruwik iki wong dibaske ya ora nek payu ngono Mbok yo nakne aja entuk kruwik-kruwik. nek kruwik-kruwik kanduk man iki tandurane mani iki Lah mula kok ora iso lemu. lho lah wong tandurane mandi iki mertandake karo sing nandur Lah piye? tandurane wit cengkuris kaya ngono maklum wong mandi dhewe uripe muntir Kok ya senengane ngenyek kanca ki lho. omah Mekah kaya ngene wong ki ya utangan Lah apa ora beda karo awakmu, Jal? Bojomu sing lemune kok ngono lak ya mergo dingoni ning terop ta? Ayo, apa kowe tau masak? Wong omahmu ya ora ning apa-apa belas lho. nuwi Lah apa? Mbok Ayu ki ora kok lemu men ngoni wong ning terop ki ora. Lah apa? Ya mergo tak kasih vitamin ngono. Ah, vitamine apa? Wah, pokoke Lah mbok ya nyebut wong abrakan sak tegesan wi lho kok kemaki. tak tegesan ya iso menteng rek kok. Sing nandur aku ya ya apa anak apa ya ya sing nandur aku ya ya apa kabeh ya ya angger dijoli Kemang-kemangan tet, aku mau takon wae kok. Mbak Ma. mak ngelah Mbak Ma. alah mak ngelah Ma. jan aku ya ngampet kok Kok iso? entuk kaya ngene iki cek mending sing nang omah Alah. Mbok dipadakno lek jek seger aku. alah seger iki nek kanggone wong mendem nek kaya ngene Ane ya timbang-timbang kebrangas. nek ngono mah Tit Tet. Sing nandur timun ngudil rumah nyaku tanduranku ora nek ning wapik ngono ta wong ya tenan lho kaya ana sing lurus to kae lho lak mung ngudil cilik-cilik sing nandur timun ngudil kae lho iya kae sapa iya tanduranku iki ra ngono ra ngene mbok ya dirabuk wis nakmu wis ngelem piye mek enakme amah kok Tit asing nandur aku ya dia apa enak kabeh ya dia asing nandur aku ya dia apa enak kabeh ya dia agar dijoli kemangan Tit
sing ning pojokan kae lho, Tit. Heeh. Kae wah apa ya? Ae mli. Oh iya. Antit, bisa niki wae aku takon. Ya, ngono. Sing nandur bligo. Bliu. Bligo. Bliu. Bligo. Bliu. Wong bligo kok bliku. Rahel kuning kok BF. Aku ra sadar kok, Entit. Bligo. Lah ya nek pas nggon kene iki dijembeng ra apa-apa. Sing nandur bligo. Bunder, rada dawa, rada kisut. Kuwi sapa? Entit. Ya nyunung yo tandurane pun kakang ngono. Kok kisut? Asing nandur aku ya ya apa ada kafe ya ya asing nandur aku ya ya apa ada kafe ya ya agar tidak. Tit. Apa? Ki mau aku gak patek seneng nganggo bligu ki mau. Lah ento seneng momo iki tok tanduran kok bak lho iki. Ganti seneng mburi omah kae. Di rumah enek. Ana. Ayo nang ngono. Entit. Sing nandur jeruk mateng-mateng gede-gede kae sapa Entit. Nek ngono apa? Jeruk Oh. kleru tak pateni. Sing nyanyur. Jeruk. Sik to. Iki kok kaya tau kenal aku.